Monggo Bapak Ibu salaman rumiyin. Monggo tamu ingkang badhe. Monggo mboten napa-napa. Paring donga pangestu Mas Budi oleh Mbak Eva monggo.
Padha kadang seniman seniwati saking Semar Mulya kepareng katur menggaweke sapa ugi kanca tani. Kagem sedaya keluarga besar Sragen. Alejo Semar Mulya Alkalin Audio.
Lali janjine wae. Mas. Lali Nggih. janjine. Nggih. Tambahi penyanyine nggih, Pak. Tambahi pripun? Wong kowe ra iso ngayai. Oh, aku wis gak iso tandangi. Lah, nggih. Ayo. Aja semalam. Senloke mriki lho, Bapak. Nyangkut ya. Nggih. Deris kaki nyarengi keluarga besar Cibubur ya ramu. Oh nggih Sugeng Ramu, Sugeng Rawuh, Pak Kasiman. Pak Kasiman kali Ibu. Keluarga besar Cibubur, nggih. Mengke setunggal melih, Mas. Imbang ana katresnanku. Oh nggih. Nuwun Mbak Teki ya lah, aku suwe Nah, kangen karo Teki. Kenten, ayo. Anake juragan beras niku. Oh, ngaten. Nggih. Berasnya mereknya ngerti apa ora, Om? Anu, Parigogo. tak kira pate lele. Janjane kula menengan Mbak Teki
Mas Bogel ya? Beda ya Mas Bogel ya. Kok beda? Tambah nom yo Mas. Oh, bangun villa, alhamdulillah. Mas Bogel ya. Masya Allah, perkembangannya kok luar biasa. Ngapusi. Kok ngapusi pripun toh? Niku kan dongonipun Mas Bogel to Pak Aris. Mugi-mugi kasembatan. Amin. Anggenipun bangun villa. Lah mengke rencang-rencang niki gratis to Pak Aris. Sak ngoten. Monggo. Monggo nih Mas. Mongko ni Mas katresnanku. Alhamdulillah ya Allah. Pun ngapusi lho. Tapi ibu nang ngarep kono. Mboten napa-napa, ibu niku urusan belakang, Pak. Tetap kula yang terdepan pokoknya wis. Niki tambah meleh napa mboten? Jare karo aku. Gantosan Rin. Wis putus. Hanya sebagai pembuka. Nggih. Masih banyak tamu yang lain, Nggih. khususnya Mas Dedi rombongan dari Pasar Kemis. Siap. Monggo dipun tutup Pak Aris. Monggo ni Mas katresnanku. Matur sembah nuwun Pak Aris, berkah rezekinipun nggih. Drik. Nah, Yo Semar Mas Didi monggo jumeneng. Yuk, iya Dok, nek Cilongo bergoyang Pasar Kemis Pamul tadi. Semar yo. ora lali dielingke. Monggo dimatur pun para abang rawuh. Dedek suka mari suka Bapak Wardoyo. Bapak Jepati Ambon. Mas Didi. Mas Didi. Monggo. Yo yo yo. Monggo Pak Kris. Saiki katone dipeni pembangunan kutha Sragen asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun nyawiji sekali lagi aku ucapkan untuk para tamu Bu pilih paling ngesayakan lagu-lagu campur sari atau nuansa dangdut kami persilakan mangan apa nduk tek
Didi. Saya lagi spesial untuk Mas Didi. Bedanya apa tuh? Nurut kosong deh. Bagya mulya. Ya Duk, diparani Mas Didi. Ini kelingan zaman semono Duk. Mas Didi ini pas neng kampung mbiyen uripe ya biasa-biasa wae. Kadang ya sok ngarit bareng Duk. Alhamdulillah saiki wis berkah barokah. Paringi rezeki sing lancar. Omahe tingkat 5 Duk. Ya Allah. Nang ngarepe ono pohon duit. Sing ujung Duk. Alhamdulillah. Matur sembahun. Kelingan zamane saiki sampai lalen Duk. Pembangunan kutha Sragen asih. Dalan-dalan tansah keton rapi, masyarakat guyu perukun lan nyawiji. Semanun Bapak Haji, Bapak Didi. Monggo ibu-ibu ngersake lagu napa niki? Matur semanun. Aku ki ngerti segene kok, Duk. Jambu alas Ade Suragane Bapak Haji Saryono saking Kota Bumi. Sakaremu Duk tek. Spesial untuk Bapak Haji Saryono. Bersang ya, terus kelingan ramah gemuyute, tresno lan kasih sayange, karep atiku lakon dadi bojone Duk tek. Amin, amin ya Mas. Mas baik. Jumeneng Bapak. Aku bisa kadung tresno menelongso rasa ning ati besok kapan lakon melu duweni jambuan Semar Mulyo ya semangat Bapak Haji. Pak Haji Semar Mulyo sekelek ijo sing kagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung arondo aja direbut. sumpah ning batin yen tak isi opo rapi
Teng manis rasane Senadyan tilas tak enteni randane Kelingan manis esome Tersekelingan ramah gemuyune Tresno lan kasih kasih sayangi jos karep atiku klakon dadi bojone Jangan lupa yang pengen ganti mobil jadi baru. penting gak ya Semar Mulyo campur sari besok kita ketemu di Bulu Gadung dong. Thank you Adija. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan to mangsa pele ngelingake kabeh labete juga untuk tim panitia monggo Bu Haji Ustaz tondo moto mertanggani ati tresno Senadyan ate gawe gelo ning nyatane wong katone moto dibaleni spesial untuk Bobo Timo, Natimo Cik. dan Ibu mugi saged dados jampi saya ya Nduk ya. Amin. Saya subuh-subuh sik kerjane Eva. Eva ki jam 2 saking senenge dijob karo Om Timo. Jam 2 teko kene. Wis Nduk. teko kene. Oh, Mas Hengki padahal wis mapan. Kepaksa mangkat. Digugah. Ya Allah. Masya Allah, ya Allah. Saking senenge Eva ketemu karo Mas Ini Blek. mergane enek sing digugah. Lah nek aku gak enek sing tak gugah ya. Jomblo kok terus-terusan ya, Dek. Sopire no. Oh iya iya. Oh iya. Tak simpen ono kamarku. Ati sule. Aku lunga mangkat
pengen golek bojo lho, Nduk. Ayo. Tekan Mbak Gia kan. Sampun Mas Bugel. Nggih, Ada lagi enggak? Keripik gedang, keripik telo Mas Tris. Menika karawuhan keluarga besar Parung. Ayo monggo pasutane. Ayo dong, Semar Mulyo Indonesia. Spesial buat keluarga besar Prima. Ya Allah sama apa ya? Aku sampai bingung yang sini dulu, oh sini dari dulu. depan. Oh Aa Wardoyo dulu ternyata. Nanti abis itu Mas Wardoyo. Pak Haji, heeh. Ya. Nanti Pak Sandi jangan lupa. Iya. Rasa Tarik dong, Yuk. tarik. Aduh, Buat ditarik. pemanasan. Iya, betul. Ojo lali pawaliku.
Pak Sani, abang kira Pak Sani. nganggo HE. Ronde 2 loh ini. Mam, HE mam. HE mam. Ronde kedua ini HE-nya ini. Sugeng rawuh, Bapak Selamat, Bapak Dardi. Anje. Bablas ki rasa tresno. Aja semelang wong terus tresno kuwi kirang bakal ayu.
Juragan motor. Iya, iya. Kalau piye aja kaya wong tipis ngono Iso. kandelan Kok tebel-tebel ngene iki kok ya. Aduh. Mengko setiaku atiku kepengin nglalati Sampai sana Mas Bandung. Sopo kae rekmo kembang baku sajak ngawe-ngawe ya serini Mas Allah Mas Allah. Manis lamun mesem hatiku kesengsem. Ya Piye, Mas? Allah. Tak ngurus iki saya padoplet. Iya. Arep tak urus sih. Keluarga Prima lho digawe ngetone pengeram-eram lho. Ayo coba. Uamu ki pirang-pirang lho. Heeh. Ngangoni MC kok ra gelem malah kai rokok. Ayo. Salaman tok. Ya. Piye, Ditemok Mas? wae. Arep Bodo amat. dilebokne. Bodo amat. Iki tak kei wekku ki piye apa piye? Bisa, ya Allah. Pak paringi Pak sakne, Iya, Pak. Iki Lho iya to. Iki saiki tuwek moto duitan iki kok kuwi ya. jane karo duit iki gak perkara duit. Dikei lho. Alhamdulillah nggo kontrol, Mas, Iya. nggo kontrol. Syutingan Mas. Juragan lho nyangoni MC 5.000. Kurang 45. Matur nuwun. Mongko setiaku atiku kepengin lalati sliramu sliramu kan anglolo gantolo. Matur nuwun Mas. Mugi-mugi benar panjang umur, sehat selalu, banyak rezekinya, dimudahkan dalam segala urusannya. Monggo syukur awuh deh. Mas Ben.
salam kangen Salam kangen Mas. tumandang Anggara Iya, bangku ya. ciplak bergoyang Pak Kemis spesial Mas Wahono Mas Bono. Suara Salam kangen tak putus lho Mas. Om Bogel bariki bablas ENI ya Allah bapakku udah saling sik. Parebo. Saben kudalang foto rasa kangen gendong kemana-mana gendong kemana-mana Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Dik Hengki heeh spesial kagem Mas Rebo juragane Lenteng Agung Los Angeles wong ayu Siap. Pak De Rebo wong ayu terus Pak De menika Pak De kula nggih anu kedanan Kedanan. Bogel. Mbak Narto, Mbak Narto, Mbak Narto. iki Mas Iki HP ini dikene aku ki apa iki? Oh kon foto. nano Mbak Kris negara angin Om Bogel Mbak Kris. Panyuwun kumring. Stira ate rasa Aku titip salam kangen jroning wong ayu spesial juragane Los Angeles Lenteng Agung
Tadi ki mau Lah nggih lha iki kedanan iki lho. Lah niki kedanan lagune. Lah ya kok gur disambi tengok-tengok wae lho gek kepripun lho bapake. Pak De menika pelunasanipun matur sembah nuwun. Luntur dadi ijo. Matur sembah nuwun. Berkah nggih Pak De. Pak De pancen dangdute napa to jane? Suwuk riyin nggih Mas Hengki. Dangdute jenengan napa to? Oh, engko lagune karo Mas Wardoyo iki lek dangdutan. DP sik to, De. Pak De DP dhisik. Oh, Mosok ora ora nganggo DP. Iya toh? Ah, nggih DP rumiyin to. Jare Mas Ambon gur ngemis wae. Lah aku Kene urung Mbak kok. Gia, lah DP sik no. Nah, Iki lagune apa iki? lagune dangdut engko tenang bae. Engko karo Mas Wardoyo. Mas Wardoyo, aku mau urung lho ya. Bar iki mlayu ning Cibinong, Eh, Cijantung, tak ya toh. eret-eret lho ya. Kayak ono Mas Doyok, Mas Imam, Mas Giono, Mas Agus Keranggan, Mas Doyok. Mas Prayit, yo komplit. Siapkan. Tak, Mas Wardoyo. Mas